Yung wong urip kok kaya ngene, rekasane ra umum. Arep ngopi ra ndek kopi. Abdullah ra ndek dit. Cuma meneh yang-yangan. Ra nek gelem. Koso. Pipi ngopo kuwi? Kowe ngopo, Pri? Aku bingung, Mas. Abdullah ini gagas urip bingung. Lah ngopo bingung iki? Aku dolan mbiyangku ra sida. Lah ngopo kok ora sido? Lah aku ra ndiyang kok. Oh, tak koplak. Yo sama dolan sik. Apa disangu? Ora. Yo tak sanguni. Sakit 2.000. Dan aku ra 1000 ora. Lah kok iso? Soale 1000-an nyaman kok. Saiki kan usume begal. Jadi begal-begal udah wedi. Kan 1000-an nggo golok. Oh, lah aku tak genduli. Yo sak makasih. Wes hati-hati. Sali, punten weh. Lagi kipli no. Kae lho. Ono. Apa kita bensin ya? Apa kita bocor? Bocor apa rasa apa pembalut tuh? Bu, yuk parahnya. Yuk. Pli. Loh, itu ngapa, Pli? Ketaan bensin toh? Ora, Mas. Apa bannya bocor? Ora wis saya pembalut kok. Lah ngapa? Ora apa-apa ya. Ayo Pli, tak suruh. Rasa Mas, repotke Mas. Ora apa ta ayo toh? Ora Mas, iki jane ra apa-apa kok. Aku pengen nyuruh tok kok. Ora.